Tekian sarwa manik singgah kala singgah suminggah durga sengkala singgah kala singgah durga mendhak kala sirna sesanti jaya wijayanti hayu iwana sagung dumadi ramyang jagat wetan moyo jagat kulon sayekti dudu padanging soroting rahina ananging kaperbawan dhateng kayuwangan ingkang gumlaring hari kanggan murika anenggih pundi to ingkang pinangka purwakaning Murwakala tuhu punika to ingkang gumelar wonten ing kayuwangan Suralaya ya ing sebat kayangan ngondarandir bawana ya kayuwangan paku jamur kataliwarna ana padang dudu padanging rahina ana peteng dudu petenging ratri hamung kaperbawan saking sunaring prabaning kayuwangan kang gumelar sanadyan to kayangan kathah ingkang gumelar parandene dhateng ana ingkang hamapake dhateng endahing kayangan Suralaya jer ing mriku pinangka gegununganing kayangan sanadyan to kadidene kayangan Nguntara Segara Ngundarandir Bawana ngarga dahana ngarga maruta parandene sedaya kasur ing wibawaning kayangan Suralaya sinten to ingkang kepareng lenggah wonten ing Bale Markucunda maneh punika to warnane dewa-dewaning dewa ratuning para dewa ingkang hawisik Sang Hyang Guru ya Sang Hyang Pramesti Guru ya Sang Manik Moyo ya Sang Hyang Pasuprabu pangwasane Sang Hyang Guru menang nyipta datan wenang cinipta wenang masesa datan wenang winasesa dasare Sang Hyang Guru sampun ngasta pangwas Triloka Bawana triwilangan telu bawana jagat jagating dewa jagate jin priprayangan ilu-ilu banaspati jagate jalma manungsa bebasan kutu-kutu walangatoga sampun kamengku kapurba dening Sang Hyang Guru nalika ing mangke nuju hari prayogi miyos wonten ing pandhapining kayangan sungkawing kalih Sang Hyang Guru menggayaken dhateng tuk sumbering goro-goro ingkang sumunduling kayangan Suralaya pramila kepareng amiji dhateng kami wetu angganing Jawata ingkang kawis tinggal wingi Sang Hyang Bathara Narada ya Sang Resi Jatimurti kadodo enggalih Sang Hyang Guru Jaya-jaya kalenggahaken jajar sami senenan senening Sang Hyang Guru Pindha Kencana Sinangkling senening Bathara Narada Pindha Kencana Girabat ing jawiyander pasabaning para dewa Durandara Wataknawa ingkang tinindian minangka pangarsa hanenggih Sang Hyang Bathara Indra Jawata ing Salendra Bawana datan pantara dangu kawis tinggal wisuwanipun Jawata ing Nguntara Segara anenggih Sang Hyang Bathara Wisnu teka mangkono pangudas maraning griya saking Sang Hyang Guru ingkang dekang sing lisan
Gelar bangga mungkar Timun lir kekonang surem sorote tanpa dangin Amurwani Murwakala pamberating Sagung Sukerta pangonto-onto yang leloro kang kapaparing ringgit purwa wilahing mangarcana sidi sekaring bawana langgeng kakang Narada ngaturaken kasugengan rawuh handika kakang wonten ing pangayunan ulun punapi boten dadosaken gugup panggalih paduka kakang Resi Narada. Wae lah dalah bergenjong pak pong bolong waru dolong karo duwe sapa sing gawe? Adik guru, lho nggih lulus raharja suwanipun Raka Paduka ing Suduk Mangudal-udal. Sateman dadosaken kagiyating raos manah kula adik guru dupi tampi dawuh timbalan Paduka adik guru ing kalenggan mriku. Ingkang Raka ing Suduk Mangudal-udal kapijing mangayun. Reh ning Raka Paduka sampun ngabjantara adik guru. Menapa darunanipun dene kepareng nimbali dumateng ingkang Raka ing Suduk Mangudal-udal. Tumunten paringa dawuh badhe kula midhangetaken kanthi tetela Adi Guru. Hanjrah ingkang puspita arum kasiliring samirana mre sekar kadung ngas gandanyo maweh raras naning driya Kakang Narada kakang marmantopaken ira kakang ulun piji mangayun boten wonten ingkang dadosaken wigatosing manah kula kejawi namung kula badhe nyuwun katerangan kakang
menapa ta ingkang dadosaken tuk sumbering goro-goro Kakang? Goro-goro ingkang dadosaken giris geter pater madyaning kayangan Suralaya wayang wewiwingan para widodara widodari. Menika dumados saking menapa Kakang? Menapa wonten kayu ingkang mawa teja, kayu ingkang watu ingkang akembar warni, mbok bilih wonten Kakang. Mugi kabanjuta kabeta minggah ing kayangan pinangka umpak Bali Araras miwah saka guruning Bali Araras. Wala dalah Adi Guru. Lugunipun ingkang dadosaken gara-gara ing kayangan menika boten dipun sababaken wontenipun kayu ingkang mawa teja, sela ingkang kembar warni menika boten. Nanging tuhu menika dipun sababaken dumados saking lekasipun ingkang putra Piyangga. Inggih punika pun Bathara Kala. Bathara Kala ingkang sampun nampi nugraha saking Paduka Adi Guru. Nanging rikalenggan menika dereng narimah menapa ingkang dipun paringaken dening Paduka Adi Guru satemah. Ditiwanci kalenggan menika pun Bathara Kala teteki wonten sangandhaping repat kepanasan. Lah menapa to darunanipun Bathara Kala teteki wonten ing repat kepanasan keng raka dereng dungkap. Pramila nyumanggaaken kersanipun Paduka Adi Guru. Wong wilahing sekaring bawana langgeng Kakang. Menawi tetela Bathara Kala teteki wonten ing ngandhaping repat kepanasan. Sampun ajri kangilan Kakang ulun utus animbali ingkang putrapun Bathara Kala. Jugaraken anggenipun teteki kapiji marak wonten ing pangayunan ulun Kakang. Oh inggih Adi Guru. Terwaca dawuh Paduka Adi Guru kalilan kula nyuwun pamit madhal pasilan Adi Guru. Leng-leng ing griya mangu pun kanduan rimang. Lelena tanpa kanen.
Pandhawa Kadiwisaya Lindriyaksa Sara Maruta Pawana Margana Kaki Pekulun Bathara Guruan mimbali marang anakmu aku ora liwat aku ngaturake sungkep bekti kunjuk ana ngarsa paduka Ewang Pada Pekulun Yoyonggir Bathara Kala wusulun tampa pangestu ulun tampanana Bathara Kala tak pundi tangan loro tak regem dadi mustika mimbuh ana mulyaning uripku Kaki Pekulun sawise aku sawetara nggonku ngabyantara tumuli nyuwun dawuh apa wigatine dina iki aku dijugarake nggonku teteki katimbalan munggahing kayangan Suralaya wong wilahing sekaring bawana langgeng kala jroning iki jeneng kita ulun piji mangayun Ger nggon kita teteki ana ing repat kepanasan iku ndadekake gara-gara kang sumundul kayangan Suralaya iki mahanani goreh para hapsara hapsari widodara widodari apa Ger wigatinira jeneng kita teteki ana ing rapat kepanasan Morogage matura ana ngarsa ulun Kaki Pekulun sanajan to aku wis diparingi nugraha kang maneka warna wujude aku wis diparingi pelungguhan kadewatan wis diparingi ageman busana kadewatan wis diparingi ageman lan wis pinaringan rajah kolon cakra sastra bedati caraka kebalik kang tinulis ana ing bathuk dada gigir prapteng walikat nanging kurang siji panyuwunku Pekulun jeneng kita Darbi Pamundutapa Morogage matur ana ngarsa ulun Kaki Pekulun rada kesupen anggonku nyuwun ana ngarsa paduka Ewang Pada Pekulun bareng aku tumurun ing ngarsa pada ngrasakake salib kondangku luwih padharanku mongko nalika aku majantara ana ngarsa paduka aku durung nyuwun pepancenan memangsan mula dina iki Kaki Pekulun aku njaluk dawuh paduka Kaki Pekulun apa wae sing kena tak mangsa apa wae sing kena tak badhok minangka kanggo nuwak sing dadi salib gondangku lan dadi luwih padharanku iki Kaki Pekulun Ger Bathara Kala cetane dina iki jeneng kita nyuwun kepancenan pangan marang panjenengan ulun iya kaya mangkono Kaki Pekulun uyaya Ger Bathara Kala Morogage telengna kang permati karnanira aja nganti tundha bima tumpang sunggon kita nampa apa wae dawuh ulun marang jeneng kita Morogage sajarwa Kaki Pekulun bakal tak midhangetake Ger Bathara Kala ana pepancenan memangsan kang dumadi ana ing Ngarsapada yaiku kang angka 1 Tedhak Turun Adam Sesuman mongko selawase Badrayasa Yasa Baligriya sak Banjar Pekarangan durung nate mapar tunggak tegese mbelasi Banjar Pekarangan lan Baligriyane kanthi
maca aga sonteng pangruwatan pambela sing papa cintraka iku klebu kena pengaran-aran kena pengontonto dadi pancenane Bathara Kala kaping pindho ninggir kala mbok menawa ana tedhak turuning Adam sesoman duwe anak siji yen to lanang jenenge Ting-ting Kebanting yen to wadon jenenge Lemunting Kebanting iku kalebu kena pengaran-aran kena pengontonto Nandang Sukerto dadi pancenane Bathara Kala kaping telune tedhak turuning Adam sesoman mongko duwe anak loro lanang wadon utawa wadon lanang yen lanang wadon arane Kedana Kedini yen wadon lanang arane Kedini Kedana iku kena pengaran-aran kena pengontonto Nandang Sukerto dadi pancenane Bathara Kala ana bayi lair loro utawa luwih bareng sedina kuwi arane kembar yen to lanang wadon jenenge Dampit iku klebu bocah Sukerto Nandang pengontonto amarga kena pengaran-aran iku dadi pancenane Bathara Kala duwe anak telu yen lanange ana tengah arane Pancuran Kapit Sendang yen wadone ana tengah arane Sendang Kapit Pancuran iku kena pengaran-aran kena pengontonto Nandang Sukerto dadi pancenane Bathara Kala ana tedhak turuning Adam sesoman duwe anak papat yen wadon kabeh jenenge Sarimpi yen to lanang kabeh jenenge Saromba iku kena pengaran-aran kena pengontonto Nandang Sukerto dadi pancenane Bathara Kala duwe anak 5 yen to lanang kabeh jenenge Pandhawa 5 yen to wadon kabeh jenenge Pandhawi iku kena pengaran-aran Nandang Sukerto dadi pengontonto dadi pancenane Bathara Kala lan sak pepadane wong lumaku wanci bedhug tengange mongko mlaku ijen ana ing tengahing dalan perapatan ora nyebut marang asmaning Allah iku kena pengontonto kena pengaran-aran Nandang Sukerto dadi bathukane Bathara Kala nggih Bathara Kala lamun kagunggung pepancenaning Bathara Kala tedhak turun Adam iku ora kurang saka dening 144 sesoman kang padha Nandang Sukerto nanging eling dieling yo nggih Bathara Kala lamun kabeh tedhak turun Adam iku mau wis diruwat kanthi maca gosonteng pangruwatan tinengeran gantal sak supit wayang sedapit maca gosonteng pangruwatan Purwa Madya Wasana tan karempit aja pisan-pisan Bathara Kala gendak sikara ing kono bakal kena walat saking sastra bedati Rajah Kalancakra Caraka balik jeneng kita bakal lebur dadi ndok kamun-amun yo kaki pegulun banget panarimaku ana 144 pancenane Bathara Kala kaselok salib kundangku luwih padaranku aku njaluk pamit pegulun aku bakal tumurun ing Arjapada ngupaya memangsan iya yo ngger sing ati-ati nggone lumaku ngger Bathara Kala nyat langening kawanggana para pandamun sareng
geger jagate geger. Pripun Adi Guru paduka menika ratuning dewa. Waton ngendika ning mboten ngendika waton Adi Guru, Adi Guru. Kados pundi Kakang? Lho. Niki wau anggenipun paring daharan dhateng ingkang putra pancenaning tedhak turun Adam 144. Waduh. Jagat ketelasan tiang, jagat badhe komplang Adi Guru. Piye duwe anak siji mangsane Bathara Kala, duwe anak loro mangsane Bathara Kala. 3, 4, 5. Klebu adus ora ndodhok kok ya mangsane Bathara Kala. Monggo yo niki nek adus ngadeg. Wah, pripun iki? Jagat badhe komplang Adi Guru, Adi Guru. Wong wilahing sekaring bawana Kakang sampun kelajeng sabda ulun. Lah, mila Adi Guru. Paduka menika dados paugeran. Paduka menika dados sesembaning para titah. Menawi dawuh menika kedah dipun gatosaken kedah ngatos-atos Adi Guru. Lajengipun kados pundi Kakang? Lah menika kenging kula wastani paduka menika saged gelar kedah saged ngukut Adi Guru. Mangkaten Kakang. Inggih. Nggih, menawi ngaten wonten reka daya pambudidaya kangge ngawekani ngendhakaken lekasipun Bathara Kala melehaken Bathara Kala. Caranipun kados pundi? Kedah dipun ruwat Kakang. Kedah dipun ruwat. Inggih. Lah sinten ingkang dipun paringi inggih menika sesanggeman supados angruwat sedayanipun tedhak turun Adam ingkang ngandhang Sukerta. Boten sanes namung sang dalang sejati. Dalang sejati mongko ingkang kula ngertosi dalang sejati menika namung setunggal. Sak menika nembe murca Adi Guru. Kakang ulun gadahi kapitadosan. Boten wonten ingkang saged mbelasi Sukertanipun tedhak turun Adam kajawi namung putra ulun pun Bathara Wisnu. Mekaten Adi Guru, kawula nokon mriki, nggih Wisnu mara gagih maju nggih ulun bakal paring dawuh. Dewa-dewa Sukata marang sureng prang ngudani aroma ngendhanu ing awiyat oh Narada ngepalani Jawata suka mulat ing palagan kayung yun yudaning reksa Ger Wisnu hayuwa wedi kangelan nggir. Jeneng kita ulun utus tumurun ing Madyapada. Bilasana tedhak turun Adam kang padha nandhang Sukerta. Ora ana dewa kang bisa mbelasi Sukertaning tedhak turun Adam kajaba mung jeneng kita nggir Wisnu. Kawula nuwun nggih Rama Pegulun. Sagah dereng kinanten mbok selak mbok menawi kula saged minangkani ingkang dados dawuh paduka Iwang Pada Pegulun. Salajengipun kula nyuwun tambahing pangestu tumurun ing Madyapada. Yaya nggir Wisnu lelungsen ulun bebakali. Ulun puja sesanti hayu hayu rahayu bisa lebda ing karya nggir Wisnu. Wapa kula Narada kula nyuwun pamit badhe madal pasilan. Tumedhak wonten ing Madyapada Pegulun. Oh iya ya nggir Wisnu sing ati-ati ya nggir Wisnu. Yat mangeneng kalang negara pandang.
Kakang Narada Kakang ampun negakaken dhateng ingkang putrapun Bathara Wisnu. Mugi Kakang Narada keparenga angembani minangka sesepuhipun pun Bathara Wisnu. Oh iki Adik Guru. Terwaca dawuh paduka Adik Guru kalilanono kula nyuwun pamit. Saha nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi saged lega kaing karya ingkang putrapun Bathara Wisnu. Penontonnya ora to, Nduk. Oke. Sing jangkep. Sing akeh. Piye wong kadat desa kok
Hajat desa. Oper, Nduk. Sopo? Bu Untung. Kowe iki kaya Kuwi lho belajar nyindir. emen wis. Nyindir deh. Mula sini apa? Pati kakek telo. Amar. Iya. Mampir ngendi to sakjane? Wong yamene kok arep diampirne. Engko mampir nang nggon Mbah Tukilan tak kon suluk. Engko tak kon bawa lho, Mbah ya. Mbah Tukilan pokoke engko bawa neng Karang Kedempel. Nggih. Enggak, nggih. Tenan. Nafsu Apa? Suara suling kumandang suarane mikul sukat dientul-entul pengen batak ora wani kumpul kuwi yo mbah kate kejane sing tukang engkang ono ejo ngono kok tegane klambi labang bejane sing tukang ngendang piye mak Ora ngono ya Mak Jane. Waduh Mas ini. Ya bejane sing lagi nyawang. oh iya iya nggih bejane sing lagi Lagi sing tukang ngendang antek kaya ngono. aku mesake lho kene ra Antek beruwut. lera otot kawat halu mesti remuk tenan Mbah Misman langsung nyaut. Yang bebas nggih ya. nggih langsung Dinamika. ya entek nesik deh entek nesik Narasi ora perang. Hamba. pipo pabrik sing padha prihatin aja rasa-rasa yo mepet-mepet ate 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, Nduk. Iki jam 2:30 ning nyate bakule ya sik akeh, Nduk. Wah, iya. Bakul-bakul ya isih akeh, isih laris tenan, guys. Ya bot-bote lae padha malam tirakatan kadat desa nganake sedekah bumi. Digelar. Yaiku unjuk syukur ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Kanthi desa Glinggangan ngenekake sujud syukur, muga-muga Allah Kang Maha Kawasa paring berkah, paring hidayah, murah sandang, murah pangane warga desa Glinggangan padha sehat-sehat. Sing sakit muga-muga ya enggal waras. Iya, ngono pancen bener, Mak. Iki awake dhewe sing diadani Murwakala kuwi wis ping 6 iki, Nduk. Wis ping 6. Tanggal 8. Lah engko Ning Gredi. genepe kaping 7 taun 2026. Ning kuwi ora mung Murwakala Ning tok, Sawan.
diwiwiti diajangi cara gedhen. Pak omong. Wayangan tenanan. Wayangan tenanan. Jadi wayangan sik rampung subuh bar subuhan lagi ngruwat rampunge jam 4 sore. Oh, kuwi taun 2026 iya. Lah sing kon mayang sapa? Aku wis tuwa, Nduk. Wis tuwa umurku wis tak telu. Ning belah ya Sing tak kon mayang tak kondalang anakku lanang Tegar. Aku tak karek menikmati karo ngruwat. Oh, ngono. Iya. Iki wis disekseni pawengkon Gunung Manggis kene, Nduk. Ya, Iki sabdane Pak Lurah ora kaleksanan ya kebangetan. Oh, kuwi disengkuyung warga desa, Pak. Kanggo unjuk syukur ana ngarsaning Gusti Kawula. Muga-muga ya ora ana sing bab ngribeti lan ngebot-ngeboti. Iya. Iki ngene. Gandeng yo mang yo wis pirang-pirang suka parisuka. Ning ana panyuwunan lho. Nyuwun ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa, muga-muga Desa Glinggangan Gemah Ripah Kertoraharja lan para wargane padha guyub rukun, desane maju, rakyate sehat-sehat. Ngono mak iya amin. Sing kepiye wae Nduk wong awake dhewe iki nindakake yaiku warisan Kanjeng Sunan Kalijaga ki ampuh lho Nduk dongane. Sawab pandongane Kanjeng Sunan ki gedhe tumraping warga desa kene. Iya, muga-muga ngono mak ya. Nggone nyetakke wayang gamelan iki sarwa tirakatan nalika semana. Mula ya perlu dilestarekne. Gamelan wayang sing diciptakke Kanjeng Sunan ki kudu diuri-uri. Iya, mak iya. Iki kanggo tombo ngantuk Nduk tinimbang dinteni aku nyuwun dana raosipun simbah kula tukilan. Nyuwun bawanipun Mbah Ceklimik, Pak. Gunung Manggis ki bentuke Nduk wujude ki entah-entane kaya bokonge Semar. Tenan nek digatekke ana ing apa jenenge globe. Globe. Kuwi desa Glinggangan iki bentuke wujude kaya bokong Semar. Lah sing ngenggoni bokonge Semar iki ya danyange tukilan kuwi. Mula bengi iki tak jaluk dana swantene engko anu kanca larase iki engko nek sesuweke nek padane tiba 6 ya lelagone sing tiba 6. Nek tiba 5 ya tibakne pepeling ngono ya. Ha nggih. Coba Pak, iki pun siap nggih. Nah tintingane sak tebane wae. Nek 5 pepeling nek 6 ya sak karepmu ngono. Yo. Lho. Neng karang dempele Apik lah ki Mbah Wedok ora yo nggumun iki. Kyai Lurah. Iya, apik tenan. Iso Mak, mikir dibengkerke iso Mak. Nah, golek ana. Apa balungan lho. Iki wis 5 tahun nek ngen kok. Iki sinden kudu ya sinden. Kapon Jaluk nek. gal sawah lan padha joget ganti genten tayo. Ya. Padha joget sasendut Nggih. padha panen tarupala. Wau pun tumpeng panen. Nggih, tumpenge bener tarupala. Woh ing bumi. Terus baleni nganggo mik sing apik.
Iki direkam kok. Ini di syuting lho, Pak. Amerika nonton, Londo, Inggris, Cina, lho. Inggris nonton, yo. Nggih. Nggih. Pokoke iki direkam lan niku Pak Anjas niku lho. Yo, monggo. Yo. Neng karang dep boleh ledang Yo. Kiai Lurah Semar Soprana Doane miki soyonan iki. Cedak no, Mbah. Iya Ora tak bayar kok. Kabun Tegal sawah lan lererang Luar biasa. Nggih. Nggih. Sodo joget ganti genten tayung Tayo. Oh, yo bener. Joget ganti genten tayo gimana? Yen sasendonan Oh, ledek ngene. Podo panen taruh polor luru wang Iki nek tak rungokne iki kaya bojone Misman arek bayi kae. Apik. Nggih, apik. Engko tak baleni sangsaya ning jangkepane niku mungkin jenengan gatekke ya. Nggih, mengke ning tak nggo suluk pathet songo ning cangkepane ya kuwi. Ning karang kadempel ngono. Ning engko nek manlik songo. Nggih. Yo, ki mung tiba pira nang? Wis pepeling ngono wae yo, pepeling. Alah, pepeling. Yo, ayo wi, kur ya. Ah, yo. Yeah.
Pripun? Gayeng napa gayeng? Ya, nek gayeng berarti tahun depan Kayak kene. undang meneh. Kurang undan wis diseseni danyange Gunung Manggis. Iya. Nduk, apa mak? Suka parisuka dibacutke esuk mben.